hati-hati. Jalan pelan-pelan untuk menuju ke singgasana sambil menunggu kedatangan pengantin putri. Mohon maaf, pengantin pria. Dan yang spesial untuk multimedia, ada teman-teman dari Swiss Multimedia untuk recording prosesi temu nganten, dan nantinya akan mendokumentasikan seluruh kegiatan pada hari ini dari siang sampai malam. Dan spesial dokumentasi by foto and videografi, ada teman-teman dari Kaktus Fotografi. Sri pengantin putri Hangken Busono ingkang sarwa cemeng Hangembo busananing garwanata katon pating kalebyar pating pancuran kalamun kasaru suraning pandang urung ingkang ngrenggani sasana adi angagem puspita rinonci ing ukulero sinampiraken wonten ing pamidangan kanan. Boleh Bapak Sutejo dan Ibu sambil senyum karena ini kita dokumentasikan, jadi tetap tersenyum karena kita diabadikan nanti untuk langsung bisa dilihat di YouTube channel di SRTV Jambi. Ini sifatnya kita recording. Silakan pelan-pelan. Endah Edwin Busono Amin bui gandes luwes solah bawani Lamonto Cinondro ical sipating jalma sawantah panyayah batari swarga loka ingkang tumurun Tindairo Sri Atmojo temanten putri kamu cengkanginan Pindo Songolopo sapecak mangu satindak kendel pangusdal maraning driya ingkang dereng kawijil ing lesan ngrantu praptaning muda taruna minangka gegantilaning nala. Ya silakan sambil menunggu ya untuk prosesi recording dan fotografi by Kaktus Fotografi. Ya silakan untuk diambil dokumentasinya. Ya, pengantin putri duduk di singgasana diapit oleh Bapak Ibu sambil menunggu kedatangan pengantin putra. Dan untuk tim make up artis atau juru paes, ya pengantin sudah duduk di singgasana. Apabila ada yang mau ditambahkan, kami persilakan untuk teman-teman dari make up artis atau juru paesnya untuk bisa memperbaiki apa yang kurang dari pengantin putri. Kami persilakan. Alhamdulillah dokumentasi untuk menggaling mijil pengantin putri sampun kalaksana. Silakan untuk teman-teman make up artis bila ada yang mau disempurnakan dari paesan, dari make up dari pengantin, kami persilakan. Bila ada, kami persilakan. Dan kita masih menunggu persiapan dari pengantin pria beserta rombongan. Tahan dulu, tahan dulu.
Raharjo dan Ibu Rosmianti mengantarkan putrinya untuk temu nganten. Binarung pradonga pita swara ana gondo ngambar arum ngebaki jroning sasana pawiwahan. Dampyak ingkang samya lumaksana minayang kara temantene kakung ingkang ngemba busananing Narpati pinayungan songsong agung ingkang kawastan songsong agung tunggul asmara. Dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang Maha Wikan welas tresna lan asih nalika semono ana titahing Gusti kang asipat jalu lan wanita ingkang sumedya netepi jejering agesang ngancik ing alam bebrayan. Dene kang munggahing tutwuri hanenggih warnanira jejaka kenya tumaruna kalih ingkang ngasta kembar mayang kawasta Kalpataru Dewandaru Jayandaru ingkang kinarya sarana daubing temanten sarimbit. Silakan untuk Bapak Ibu jangan melewati garis yang sudah ditentukan untuk pengambilan fotografi dan video syuting dari teman-teman multimedia, Swiss Multimedia dan Kaktus Fotografi agar teman-teman leluasa untuk pengambilan dokumentasi. Saya caket anggenipun lumaksana risang temanten putri depiwus dumugi papan kampus sinedya sigra kandhek sawetawis temanten sami apangutingal tempuk ing paningal catur netra. Catur ya wis ngarani papat netra ya mripat padha sakala wonten daya pangribawa ingkang ambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginahip. Datan saranta risang pengantin putri ambalang gantal namun sakedenge netra risang pinanganten kakung bales ambalang gantal. Gantal nuninggi suruh ingkang matemuros ingkang minangka sarana ambuntel sarananing ganten suruh kesusu kepengin weruh suruh lamun to pratapa beda lumah lawan kurepe nanging lamun gini tunggal rasane mandhap saking pasangan ingkang sarimbit giya marepeki Antiga Cinager ing Bokor Kencana minangka wadhahing sekar setaman sakala ponang Antiga tinapak ing padya biar pecah sak nalika pramila daya-daya pengantin putri laju anjengku sarwi sumembah mringkeng kakung Porno diniro sumembah giya amijiki samparan ingkang raka kang winastan Ranu Pada. Ranu wis ngarani toya, Pada teges samparan. Temanten putri mijiki samparan ingkang raka kanthi sedya ngatonaken dharma bekti mringkeng garwa. Ambrat saraning Sukerta satemah anggenira lumebet ing alam madya gesang bebarayan saged lulus Raharjo mangke kamulyan. Toya perwita kang minangka sarana pambahaswinging pada manunggal mring sekar triwarna nuninggih mawar melati miwah kenanga
gandane Sekar den pepuji amrih ing tembe angambar arum gandane risang pinanganten kuncara asmane bisa dadi tepo palupining brayat muda paripurna winijian samparina jinunjung hangubengi penganten kakung kanthi kebak ing raos tresna asih pralambitane risang pinanganten minangka jejering priya kasdu ngangkat derajating wanodya amrih saged jajar kalian derajating priya paripurnaning gati kang titilaksana adicara panggih lajeng jumeneng jajar putra tinanganten kekalih sanding kekaten asta satuhu sajajar derajating priya lan wanita gandeng renteng kekanten asta risang pinanganten sarimbit datan genggang sak rambut pinara sastra sarwi singep sindur ingkang awane rekta miwah seta dening Kang Rama nuninggih Bapa Suteja ingkang samangke sampun kurnya Ibu Rosmiati kanthi pangajab bebrayaning putra sarimbit tinuntun ing reng kautaman pinanggiya ing budi rahayu linambat ing raos tresna rasa tepo sembodo lan kumawuluh wani ing bebener ajrih ing katuragan lan kanistan. Kami mohon dengan hormat kepada seluruh undangan untuk menghormati pengantin kita untuk berdiri di tempat. Kami persilahkan. Sekali lagi untuk Bapak Ibu para tamu undangan yang kami hormati, untuk menghormati kedatangan Raja dan Ratu kita sehari, dimohon untuk berdiri sejenak di tempat. Terima kasih. Kadya Raja Mayang Prameswari arsa tedhak siniwaka lenggah ing dampar dentuk sampun kurnya risang pengantin nuninggi Bapa Suteja kalian Ibu Rosmiati Sukorno ing wardaya dene Bapa Suteja kalian Ibu Rosmiati dupiwus bisa ngentasi wajibing werda mula kramaken putra pinanganten sarimbit nuninggi ingkang nami Roro Ayu Indah Trihandayani SPDGR ingkang dawuh kalian Nak Mas Bagus Rian Kurniawan ST putra kekudangan saking Bapa Sakiman almarhum kalian Ibu Sri Putyastuti SPD ingkang wis widakdo nambut kula talining akrami risang pinanganten minangka pikukuing palakrama tumapaking adicara akad nikah kala wingi wonten dinten Senin 21 September 2000 langkung. Kepada para Bapak Ibu yang sudah mendapatkan tempat duduk untuk tetap berdiri, jangan duduk dulu sebelum pengantin duduk. Ya. Ya, sampai di situ silakan untuk payungnya Mas, berhenti di situ, silakan mundur. Silakan dibawa kembali payungnya. Ya. Nanti setelah pengantin berdua sudah di atas, kembar mayangnya ditinggal dua, yang duanya nanti dibawa keluar. Ya. Ya. Untuk yang kembar mayang yang para putri silakan untuk kembali, kembar mayangnya dibawa balik.
kembar mayang yang dibawa pria masuk ke dalam. Iya. Oh, sudah ditukar. Oke, silakan. Silakan Mas. Anda berdua kembali ke pintu depan. Iya. Terima kasih untuk yang Mas yang memegang. Kembar mayang. Ya, kami persilakan untuk Bapak Ibu untuk bisa duduk kembali. Terima kasih atas perhatiannya. Terima kasih. Adicara salajengipun nggih bobot timbang. Pengantin kekalih badhe kapangku dening Kang Rama nggih Bapak Sutejo. Kene-kene nduk lungguh. Kepara lungguh ana ing Rama. Ibu Rosmiati ngendika kalian Kang Bapak Sutejo. Anake sak kloron abot sing endi Pake? Dipun paring wangsulan dumateng Bapak Sutejo. Padha abote ibune. Menika ngemu pralampita bilih Bapak Sutejo kalian ibu sampun boten badhe emban sindhe emban siladan. Ora ana sing sinebat putra mantu. Kabeh wis padha kaya anake dhewe. Ya, silakan tuh didokumentasikan dulu. Ya, setelah selesai adicara tanam jeruk. Bapak Sutejo badhe minisuda pengantin kalih noninggih Roro Ayu Indah Trihandayani kalian Nak Mas Bagus Rian Kurniawan ST ingkang saderengipun winastan calon temanten sampun winisuda dening Kang Rama nggih Bapak Sutejo wis dadi temanten dadi raja lan ratu sedina. Alhamdulillah wis dadi raja lan ratu sedina ya nduk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berkahing Gusti kanggo kowe sak kloron. Ya. Semoga Mas Juru Sembogo Mas Yudi LTMSC dari SRTV Jambi untuk adicara selanjutnya. Adicara salajengipun nggih kacar kucur. Kacariyos wus dupingan ing titilaksana. Pengantin kakung Gio jumeneng ngasta tilam lampus. Isi wus kapurata Jawa kenros palawija sekar pancawarna miwah arta receh. Badhe kasuntak ing pangkoning Keng Garwa. Katadahan katampi mawi sindur ingkang awarni rekta. Ya, silakan untuk didokumentasikan teman-teman dari Swiss Multimedia dan Kaktus Fotografi. Guna kaya tampa kaya Kyai Ambar Sejati. Nenggih risang pinanganten kakung paring tampa kaya mring Nyai Ambar Sejati. Nenggih risang pinanganten putri guna tampa kaya pralambang tanggal jawabing priya. Minangka tetunggaling keluarga darbe tanggal jawab nyekapi sandang bogo ing keluarga. Tampa kaya kacang kawak, dele kawak, jagung kawak, won jenar. Arta pralambanging bogo. Wastra miwah hartaka. Mugi risang pinanganten ing tembe kacekapan sandang bogo. Syukur bagi pinaringan kesugihan. Asiling tampa kaya laju katitipaken mring Keng Ibu ingkang samangke paring guna kaya tampa kaya
pareng dipun paringaken dumateng Ibu nun inggih Ibu Rosmiati. Adicara salajengipun nun inggih Dhahar Kembul ingkang dipun purwakani nggih menika Rebat Ingkung. Iya. Silakan nanti untuk Rian dan Indah di pangku, untuk ingkungnya dipegang kakinya, diangkat, ditarik bersama-sama. Rebat ingkung utawi tarik ayam ingkung. Silakan di bangku ingkungnya, hitungan ketiga nanti dipegang pahanya atau kakinya, ditarik bersama-sama. Ya, silakan, dan diangkat kalau sudah mendapat bagian masing-masing. Silakan, hitungan ketiga, 1, 2, 3. Sopo sing ngarep oleh sing gede? Mas Yudi mundur sithik Mas. Iya. Sopo sing gede Mas? Alhamdulillah Mas Rian pinter le golek rezeki, muga-muga Mas oleh rezeki sing halalan thayyiban, iso nyekapi kebutuhane keluarga. Alhamdulillah Mas Rian, mugi iso dadi berkahing Mas Rian nggo nyukupi keluarga. Amin amin ya rabbal alamin. Dhahar Kembul tumuli risang pinanganten nindakaken Dhahar Kembul. Dhahar ya nedha, kembul ya wis ngarani sesarengan. Pralambang sageta tumangkep manggih sing katresnanipun temanten kakung kalian temanten putri. Mugia jumbuh ingkang ginayuh, saeyak saeko karti, sembodo ingkang sinedya. Rengganing basa ngaten sinebat manunggaling karsa marganing mulya. Silakan untuk saling menyuapi, saling tersenyum, saling menyuapi. Teman-teman dari Swiss Multimedia untuk recording, dan teman-teman dari fotografi dari Kaktus Fotografi and Video Shooting. Dan acara ini bersifat recording, nanti kita akan acara ini diupload di YouTube channel SRTV Jambi. Dengan keperluan edit-edit tertentu nanti sudah selesai akan bisa Anda saksikan di YouTube channel di SRTV Jambi YouTube channel. Ya, silakan saling menikmati. Ya, bersiap untuk air minum nanti ya. Tunggu aba-aba dari Mas Yudi. Alhamdulillah dengan monitor yang sudah dibawa, untuk teman-teman di dapur, ibu bapak yang ada di dapur bisa menyaksikan acara ini langsung melalui layar kaca. Tentunya atas pelayanan dari teman-teman Swiss Multimedia. Adicara salajengipun nun inggih ngunjuk toya wening paripurna Dhahar Kembul. Sri Pinanganten Sarimbit ngunjuk toya wening dadi pratandha
kalamun risang pinanganten badhe necep maduning asmara jalma manunggalaken ing rasa satemah mijelaken kamawani seta saking pokaling bapa miwah kamawani rekta saking pokaling rena ing tembe saged ambabar putra kang minangka rerengganing Bali Wisma ngunjuk toya wening ugi dados pratandha kalamun sedaya tumindak miwah munamuni badhe kapenggalih kanthi weninging nala satemah amung rahayu kang bakal tinemu kados unen-unen ajining diri gumantung lati ajining raga gumantung busana lan ajining awak gumantung saka tumindak paripurnaning adicara ngunjuk daya wening badhe kalajengaken nuninggi mapak besan nuninggi Bapak Sutejo kaliyan Ibu Rosmiati badhe mapak keng besan sumangga Bapak Sutejo kaliyan Ibu saking sampun jengkar saking Dampar Dento badhe kapanggih kalian kang besan nuninggi ingkang amakili Bapak Sakiman almarhum kalian Ibu Sri Pudiastuti SPD. Silakan tuh bersalaman, Ibu dengan Ibu di depan, Bapak dengan Bapak di belakang. Nggih, menika kang masipun manten kakung Mas utawi Bapak Sigit Ashari. Nggih ngapunten dipun ralat Sidik Ashari. Mangkatene Pak nggih. Matur nuwun Bapak. Nggih menika kang masipun temanten kakung Mas Rian Kurniawan ST. Ya, silakan untuk Bapak Sutejo dan Ibu untuk kembali ke tempat duduk dan persiapan untuk acara sungkeman. Adicara salajengipun nuninggi sungkeman. Silakan untuk mbaknya untuk turun dulu, itu bisa dipakaikan nanti. Dan silakan sebelum sungkeman pengantin putri akan melepas keris utawi duwung. Pengantin putri badhe nglolos duwungipun pengantin kakung amargi badhe gumarak sowan wonten tiyang sepuh. Ya, silakan berjalan pelan menuju ke Bapak Sutejo dan Ibu Rosmiati untuk sungkeman. Pus jengkar saking palengganiro ciri pengantin kekalih badhe tumuju wonten ing ngarsanipun Bapak Sutejo kaliyan Ibu Rosmiati. Takaping asta sarwa sumembah ing jengku ering kanan. Silakan Mas Rian untuk jongkok, Mas Riannya untuk jongkok, Mas Rian. Ya, untuk jongkok Mas Rian. Tangkaping asta sarwa sumembah ing jengku ering kanan. Sinartan eneng cipta rumasuk ing sanubari. Anyuwun rumantahing puji wastawa saking Rama kaliyan Ibu. Gendhu anakku wedok indah Trihandayani. Dukalane sira isih cilik tak kekudang. Yen to dewasamu wis bisa menengku dening satriya tama. Yo anakku lanang Rian Kurniawan ingkang sembodo hangayomi jiwa raganira ing mengko tumeng delahan. Ing kalungguhan iki Rama lan Ibu rumangsa bungah
dene impene anakku wedok wis dadi kasunyatan arep bangun bale wismo. Kanthi mengkono Rama lan Ibu nyuwun rumentahing Gusti, nyuwun kamurahaning Gusti ingkang Maha Agung, pangestune Rama karo Ibu marang sira sakloron, bebasan tansah anglur selur pindho ilaning narmada nganti tumekaning kakinini, alendasan darmaning rasa tresna kang ngrembaka, binarung lan pangestune Rama lan Ibu kang wis satruju dumurugi marang palakramamu. Mugia kowe sakloron bisa atut saruntut kadya mimi lan mentuna. Mugia tansah manggih kabagyan miwah kamulyan tebih ing sukerta lan godha rencana. Rama lan Ibu uga nyuwun ing rina pantaran ratri, mugia kowe sakloron enggal antuk talening brayat, ya iku wujuding pratima ingkang bangkit bisa tata jalma, ingkang datan liya momongan minangka rengganing bale wisma lan talining bebrayan. Yes, pelan-pelan sang istri selalu di sebelah kiri menuju ke Bapak Sidik. Kepada sang kakak mewakili Bapak almarhum ke Mas Sidik Ashari dan Ibu Sri Putyastuti SPD. Dupi sinungkeman ing pepadanira ingkang Rama miwah Ibu datan bisa ngunandika kadya sinendal mayang bathine, sumedhot ing galih dene putra sing linarake ya anak lanang Rian Kurniawan wis diwasa arep bangun bale wisma. Datan karasa trenyunging nala akarya tumetesing waspa lamun kacandra kadya mutira renonce ing elus-elus pamidhangane ing usap-usap rikmane ing aras kebak ing raos tresna lan asih. Nak Mas Bagus Rian Kurniawan ST enget marang Ibu uga enget marang Rama ingkang wis kuwawa dadya papaning yoga brata salebeting nawa candra dasa ari sarta anglelinting anggula wentah wiwit kalane ing guwa garba nganti tumeking akhir dewasa. Rumaos menawi ageng sanget anggenipun kathah dosanipun dhateng Rama lan Ibu kapetangan budi enget kapan saged paring piwales dumateng tiyang sepuhipun. Eling-eling risang pengantin ya genduk indah Trihandayani kalian Nak Mas Bagus Rian Kurniawan wiwit timur mula anggung ginunggung mring pepoyaning kautaman
Amila namung sakedhep netra wis bangkit engko sadani ana ing nala. Nadyan anandang sungkawa cekaping samudana. Paripurna anggenipun sungkem pangabekten dhateng padanipun Rama lan Ibu. Temanten lajeng kanthi kebak tata lan kasusilan suba sitaning putra dhateng tiyang sepuh pangaten sakloron badhe lenggah wonten ing dampar denta. Untuk setelah selesai memakan keris untuk duduk. Matur dumateng para lenggah sedaya ingkang tansah kinurmatan, mekaten wau adicara panggih temu manten adat Widi Widana panggih adat Jawi ingkang adiluhung. Kita matur nuwun dumateng para sutresna budaya menika nglestarekaken budaya utaminipun budaya Jawi. Saestu kula mugi di SAPDK saking SRTV Jambi kalian rencang kula Mas Bagus Yudi LTMSC dari SRTV Jambi YouTube channel juga. Kami tentunya hanyalah manusia biasa, jauh dari kesempurnaan, dan apabila kami dalam membawakan acara temu nganten adat Jawa ada kurang dan lebihnya yang tidak berkenan di Bapak Ibu, kami tentunya mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena sekali lagi kami hanyalah manusia biasa, kesempurnaan punya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian untuk Bapak Ibu dan sutresna budaya, temu manten adat Jawi sampun pungkasan. Terima kasih. Nuwun, nuwun, nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.